Jumat iki khusus bapak-bapak. Waduh yo, wisin aku nyo. Iki ngomeli, ngobrol bareng Mama Eli. Kon tak ceritane yo. Wong iki aku eling dina Jumat. Pas dina Jumat. Wis aku gak iso lali. Yo, aku kan kayak mlebu apa jenenge mualaf ya to. Iki cerita dulu berarti. Iya, cerita sing iku dhisik, gak saiki wis pinter aku wis jos aku. Apa? Biyen iku isin aku nyo. Aku kan saking semangate yo kayak mlebu Islam terus baru ono masjid sembahyang yo. Saku Jumat iku yo. Berangkat yo nang ngene omah wis sembarang masakan tak marino sik yo. Ngono krungu adzan to. Wis aku wudu mlayu nang ngene masjid aku yo mlaku sik gak mlayu, mlaku. Ngono seneng aku wis iki Jumat aku tak salat jarine ngomong nek salat Jumat iku kan barokah akeh ngono. Hari Jumat iku. Iya aku gak ngerti terus aku nang kono terus tak delok lho cek ramene wae tambah semangat aku iki amene. Tapi baru teko cidek. Loh, kok ana ibu-ibuke ya. Oh, paling yang loteng kan loteng yo. Biasane nek apa jenenge wedok pisah ngono. Aku wis tak mlebu aku terus ketemu ustadku sing mang iku lho. Yo. Loh, Beli, kape nang ndi? Ya salat Pak, wis dikambi ngene iki mosok kape nang pasar sampe niku ono ae aku ngene. Loh, Sing ngeyel. ngeyel aku. Lah sampean Pak. Loh, Bu, tak kandhani yo. Iki dina Jumat. Lah iya wis seru aku Jumat wis seru, Pak. Aku golong pekon ngono. Tapi aku kepengin salat ngono lho. Bu, Jumat iki khusus bapak-bapak. Loh. Waduh nyo, wisin aku nyo. Sampai aku tak tutupi. Iya ta, Pak. Saking semangate, Pak. Iya kok sore ayo. Kok jam 3 lho asar yo. Iya Pak. Terus ayo Pak aku gak oleh melok situ. Ya gak oleh Bu. Pak aku kepengin sholat wis nang omahe. Engko yo jam 3 lho ya tak enteni jare ustaz. Jam 3 tak enteni. Ya wis aku balik ya rada isi ngono aku balik mlaku pelan-pelan ngono. Wis kadung nggih klambi ngene yo. Mlaku sak dalan-dalan sapa wong pikire waduh rek Cik Eli rajine ngono aku iki jawaku. Iya. Soalnya gak mama tuh aku dewe baru tahu lek Jumatan tuh khusus buat laki-laki itu ya wis gede-gede gini loh. Iya, aku ya gak ngerti. Tak pikir ya rame-rame orang masih dalam kabeh kan. Ruame tak pikir mana mungkin laki-laki tau kayak gitu tiba. Iya, aku ya ngono kok nyo tiba kowe. Wis gak sampe gak iso lali aku nyo belajar jadi mualaf, keliru pisan.